Pasti asik. Biyen tak tukokno tali kotang isi apa ora. Tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lakon ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki sajan regane mewu kuwi wujud tresnanku kowe jare melu aku lakon mlayu apa Rena Armada Pasti asik. Hey, hey, hey. Iki masa ini muncul ini mereka isi banyak orang gede aku jejak malah karo yang ini wes wujud tresno kok kebangetan ngeki ya tali kotak ono regane jene mewu ono ya ngeki kalung yo sing sabar to Do rezeki ora bakal ketukar ngono to ya kok iso ya tali kotak lho kebangetan oke tukoke wujud tali sak kotake sak isine lakon ilang sak isine tak bawa lunga menyang endi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki ora
tali gotang sudah, ya. Manggo nanti bos ya, aja kuat.